satu bola. Setelah teman dangdut kali ini ya, ada bagai ranting yang kering. Sesuatu di depan semuanya. Ranting yang kering. Oke lah kalau begitu. Monggo. Bersama Sabtu Agatha. Ujian ataukah hinaan untuk
memang ada bagai ranting yang kering sudah berlalu bersama New Agatha. Kowe gara-gara aku kok wedi toh, yang yati. Arep jek apa? Ape njuk dhuwit. Lho. Arep ape njaluk pamit. Wis tengah. Ojo sik ah. Kowe wis gak betah ning donya piye kok menjaluk pamit? Oh, tekek boso. Kok ora betah ning donya piye? Ora wis ora doyan mangan sego. Lho aku lagi bar mangan karo. Lah kok ame pamit? Dimboi karo nyamintul. Kene mati ning ndi le? Mbak Nyami. Kowe mati ning ndi? Aku mati gelem nak karo kowe ya. Ora ngono kowe anggar karo wong wedok kok gegerem raumu. Lho ning jero kono mau ya ngono. Sapa? Karo sing adang ngono kok. Sapa? Kusrini. Kusrini aku kok gumun lho wong kok digeret-geret menjero dijak apa betul bono pawon tapi mbak apa oleh kos-kos aku tengok rene ayu juga ono geni. Ya sih ya ngono. Ayo ci nongol ora usah ning kono mangan ning jero. Oh iya sing jengene Nyami aku cakut biyen ora ngono awake ora begegeh ngono. Nyami Nyami sapa lah? Nyami kancaku lho biyen rolek kesusiban nang bondo. Yo Nyami ono bacute ta ora? Nyami entul ngono. Anggere wedok ada mbok edul. Iya. Terima kasih kagem Bapak Ibu sedaya kemawon tamu undangan ingkang sonten punika sampun perpanggian kalian keluarga ageng New Agatha. Lan saderengipun kula nyuwun pamit. Pamit. Badhe lumengser saking New Agatha kersanipun dipun lajengaken kan dulur lanang Rokim. Sadurung awak dhewe pamit ninggalke New Agatha. Agatha. Yuk nyanyi di menghibur sak lagu. Menghibur. Anggone gubuk asmara sing penak. Aron jaluk pangapura menawa awak dhewe omong sing kiran disengaja ora sengaja ana kesalane dulur nglumutan kene jaluk pangapura. Menawi wonten kalepatan nggih kula matur ingkang kula sengaja nawi ingkang boten kula sengaja namung kula manusa limrah nyuwun agung ing samudra pangaksami sesarengan New Agatha tetep jaya selamia. Wae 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 ya. Wae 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 wae. Iku musik apa iku? Untune lara. Wes apa? Ku buk asmara. Bar iki dipasano karo Mas Rokim. Iki ya dagelan termasuk populer pati Mas Rokim katimbalan karo Mas Yoyo ngepen ing Agatha. Jubuk asmara. Yo. Esso. Ingkang dipun sesepuhi Mas Yo, Yo Sugian Jadraga Agatha. Aku kelingan ku buka pian tak goleren kemana-mana ing kebak jagak tulisan warna abang tondo isih perawan jenenge bubuk asmara tanpa bantal tanpa kloso bota-bote ke taman asmara buku kain hati ganti besok ora bakal lali ora bakal lali kebak cito yang geni nanti gak trino catetan satrone ati satrone ati tan luntur oh
Soyo berarti aku kowe dadi karwo marko leren ning kupuk asmara. Oh, bersama Nyu Gata. Aku kelingan, aku bukae, biyen tak goleren kemana-mana, ing cagak kebak tulisan warna abang, tondo isi perawan jeneng kupuk asmoro warna abang tondo isi pucang jenenge kupuk asmoro biyen ate tanggo andung tresno tanpa bantal tanpa koso botak-bote taman asmoro untuk kaing impati nganti besok ora bakal lali upo kae kebak crito waya bengi nganti kakasino saya marah hati aku koe jadi karwo abot-abote ke taman asmoro matur suwun sangat kalian panjenengan sami dumateng para warga keluarga nglumutan sedaya kemawon pindah malih mbok menawi wonten kekirangan kula nyuwun agunging samudra pangkat sami ben dilanjut karo dulur lanang monggo mas Rogi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.